Heeh, iki karo ngenteni Nduk Sus. Nggih, Pak Tris. Promo iki mau permintaane ya wake. Kayak mau sangune wis tak kene sampean. Sampun. Iki urung sing urung nyangoni sapa? Ana to? Jenengan. Nyamuk aku iki. Hei, kowe iki kok kaya ngono. Lho, Kang nggih. Leres to, kan tanggote sapa sing urung nyangoni? Sing ning lambi abang nek kene wong iki bikin mengke. Nggih, pundi to? Kula padosi mboten ngoten. Bubeng lho, tak omong engko nek ketok-ketok jenenge Mbah Sikus. Mbah Sikus, Mbah Dadi nek Sikus. metu Mbah Sikus omahmu lho. Ku lho sing duwe iki apa iki? Iki payung gedhe lho. Napa mriku mawon? Heeh, sampe medhun ngono ndak apa-apa. Nggih. Iki ngene, permintaane Mas Dandeng mau Brontoseno cah loro jumenengo nyanyi bareng aku sing ngantani. Nggih. Ana ya, Mas Kirun? Oke, siap ready. Pak P wis penak wae. Rikatut dian Brotoseno Sari
kawan ini